warut dayang ditegar wong kali cuti sapa sing gawe? He Prabu Nagapracana, nggonmu kepengin baup kelawan Bathari Supraba padha karo rak pacan rajang merbateng. Jroning pepacuhe jodho tali wangsa, sipat buta ra kena dhaup kelawan widodari. Mula aja ngimpi ing wanci bedhog tengange. Mbok nganti kukute jaman, gegayonmu ora bakal kelakon. Muspra tanpa tanja Nagapracana. Ya, Barat, rangsang Baluarti. Wah, ha, ha. Ladalah bojleng iblis laknat setan padha kegojekan badhe segi putih ora wonten tinimbalan dawuh sinuwun nggonku kumajelu lamar Bathari Supraba ora ateges aku melik kasulisyaning warna. Iki munggo pancatan lan golek jalaran. Nggonku bakal nelokake para dewa lan wasane Suralaya te. Yen Suralaya saregem ana ing tanganku, panjenengan ingsun dadi Ratu Kunjara. Kasusra ing jagat ora ana sing madani. Usana bisa gawe abang ijone lelakon te. Kasinggihan dawuh sinuwun, lajeng pakaryan menapa ingkang kedah kula tindakaken sing tak rantam kudu kelakon. Jeneng sira minangka lengen tengene ratu ketaptu Wadyabala sepisan maneh jaluken Bathari Supraba yen ora diulungake Suralaya dadekne karang abang. Sendika ngesraken dawuh sinuwun. Jejuang para dewa. Wah, ayo aja minggat. Buto raidep isin wis cetha panglamar ratu Gustimu ditampik. Kene yo wani barang wirang kumalungkung adol gendung darat. Wah, raidep. Wah,
dewa Goro dewa ngapusi. Aku ora bakal bali menyang negara yen durung boyong Dewi Supraba. Sak gendengmu tak ladeni parat. Wah! Wah! Dewa sakmono akeh ora ana sing kuwagang nandhingi kritaku. Tak wangene ngandhi bidung kedheping netra yen dewa ora gawe kerampungan Suralaya kelakon tak rampungi sak cindhel abangi. Sekipu mandhek sekipu. Bojleng iblis laknat setan padha kegojekan pegulun yen nganti Bathari Supraba ora diulungake Suralaya kelakon tak dadekke Karangabang Werata Bumi. Sekipu nyebar Gadangkara sabar sawetara ya ngger. Aja mbok bacut-bacutake nggonmu gaur sae jagat. Yen Ratu Gustimu kepengin dhaup kelan Bathari Supraba ana pitukane ngger. Jaluk mas pirang ewu dinar. Ratu Gustiku ora bakal nglincate janji pekulun. Dudu kuwi ya ngger. Ulun bakal gawe Giri Patembaya lamun jeneng kita bisa ngasorake jagone dewa. Ya si jabang tetuko iki Supraba kena mbok go bali. Wah! Jebul dewa kurang gawean apa ya tumun ing atase Bayabang durung ilang bubuk lembuyane wis dijokno ana ing palagan. Wah, dewa saiki wis stres, lara pikir kerah uyang. Gandeng iki sayembarane dewa arep kowe Bayabang tetep bakal tak percaya. Tetuko yen ana dosa luputku ben disangka dewa. Ayo tak kemah-kemah dadi kelangsaran kowe. Wah. Wah, wah, wah.
iki jan-jane bayapa dicokot ora dathu babar pisan malah tambah digdaya lan sentosa kepara gawe wirange Bades Wibu Dewa aku ora sudi tanding Bayabang yen pancen Dewa Sekti Mandraguna sugih Japa Mandra tetuga iki gedhekno dhisik. Kados pundi pawartosipun jroning palagan Kakang? Adi Guru, patesipun randang wirang tanding Bayabang kepara sumbar petak maciya-ciya kepengin mangsa ingkang bobot timbang Adi Guru. Menawi mekaten Kakang dawuh marang para dewa Durandara kineng lempakaken pusaka kadewatan jangkep sawerane wesi pependhingan tetuka tumuli kajeti ana kawah Candra Dimuka Purbawasesa mangsi borong cengandika Kakang Resi. Dimuka Warudayang ditega ruang kali cote sapa sing gawe? Iki ana kedadian banget nyolowadi. Barang tetuku tak jedi genine ora mubal. Kepara ndut si blegedaba wae ora ngetoke daya pangaribawa. Prasasat kaya disirep apa merga saka ampuhe bayi iki apa merga gawa jagate wis tuwa. Coba kaya ngopo tak telitine lho dhisik.
ngantos-antosipun kula ingkang nganjalari menawi rikala semanten ingkang rayi boten nyuwuni telembu andini kula kinten boten badhe mancing kawah candra timuku sinuwun. Yai Madrim, lelakon adile dilakoni, penandang adile disandang. Siati aja banget-banget nggonmu nggegetuni marang lelakon kanggo sawuri. Kawah candra timuka iki aja dianggep papan pasiksan, nanging anggepen iki papan pendadaran kanggo nenter tuluse ati serta nyuwun kawelasane Gusti Yai. Mumpung isa ana dalane pamratobat, ayo padha nindakake dharma supaya bisa ngendheng-endhengi lelakon satemah enduk pangapura Yai. Katetangi tangi sing walase aneng gas mandelo kadi pacatoyit maneh Wauto kawah candra dimuka awane saya benter kagiat Prabu Pandhu Dewanata dupinguningane lo jabang bayi kang tiba na panggone Sang Madrim nyarengi tumurune pusaka kadewatan tanggap risang Prabu Pandhu Dewanata. babaring lampahan kedah kados mekaten saupami kula lan panjenengan ingkang nandhang dosa mun samestinipun lan sampun trep manjing paukuman nanging sinuwun kenging menapa jabang bayi ingkang dereng ilang pupuk lempuyange kesempyok ngarat dan ugi manjing kawah candra timuka sinuwun. Yai Madrim pun kakang uga ora ndungkap apa kegawa jagat wis gonjang-ganjing nganti ana lelakon jabang bayi kecemplung kawah nanging eloke kanan Yai jabang bayi ora lebur salirane coba Yai tak embane dhisik pun kakang duwe rasa ibu lan welas asih marang bayi iki Yai. Anakku sing bagus-bagus dhewe bareng tak rasakake ana keketeging batin sambung rasa kalawan bayi iki prasasat bayi iki ora adoh saka uripku Yai. Upama pun kakang menang milih pun kakang lila pinardawa paukumanku sauger bayi iki bisa mentas saka papan kene Yai.
sang kapirangmu rinangkul kinempet kambit Ngger Pandhu, aja kadok ati bela panampa kekejaran pangrasa ya Ngger. Jabang bayi kuwi sejatine putumu. Anak Werkudara kang patuten kelawan Dewi Arimbi. Arane Jabang Tetuko Ngger Pandhu. Duh sinuwun. Lajeng dosanipun putu kula menika napa? Putumu ora dosa ya Ngger. Kepara dina samengko Tetuko kajiwara dadi jagone dewa. Kinen berat reretune jagat kang sinandhang Pracona lan Patih Sekipu. Patih Sekipu nandhang wirang Ngger tanding bayi abang iki. Kepara pengen mungsuh bobot timbang lan bayi iki digedhekne dhisik. Mula ora ana cara liya kajadi kejaba kajeti ana Kawacandra Timuka. Kula nyuwun aksama. Awit kula sampun anggadhahi raos Dubriya kaliyan para Jawata. Ngger Pandhu, sejatine ulun wenang budidaya njedi Jabang Tetuko. Nanging gandeng iki ya putumu. Tur dasare jeneng kita ora bakal bali urip meneh. Mula kaya le becik pangestanana bayi iki kanthi pungkasan lan wiwitan Ngger Pandhu. Lajeng kados pundi caranipun Pekulun? Bayi iki pangestanana kanthi srana pujanen lan pusaka kadewatan kang mau wis mbok rengku mau warna kelawan badane Jabang Tetuko iki Sendika ngestuaken dawuh. ana cara Wauda mantram sakti ting sawurnaning Gusti Aji miwah gegaman pepeninganing para dewa. Kasuntak datanan Kang Geri kapanjingaken mring hangganing Sang Tetuko. Otot kawat balung wesi sumsum gegala netra surya kanta lidah jingga epek-epek senjata cakra waja salaka menur bintrengosan pamor lengan gada sikut petil driji gunting sirah klontongan wesi pupu bindi dengkul paron garis linggis lamaan pacul tumiwus purna sakala Jabang Tetuko dadi wujudan bocah kang senasa kagiat Prabu Pandhu Dewanata. Nyigek lelakon mangerti ya Ngger piyayi kang ana ngarepmu kuwi eyangmu Kakung lan eyangmu Putri Tilas Narendra ngasina Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Madrim. Duh eyang ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti mugi kunjuk. Iya ya Ngger tak tampa pangestuku wae tampanana. Ngger Tetuko sawise jeneng kita ngerti yen sliramu dudu titrae wong pedak pedaraan mula gaget gugahan kewanenanmu kinen berat reretune jagat apa yen ora
liyane satebok jembare. Kowe sapa? Terus Mbak Batuk mripat ngluruk ora ndelok jagone dewa tetuko. Edan. Dewa pamer sulaban. Ayo aja maju ijan. Maju sak geranganmu ora mundur sejangkah. Abur mustakamu. Ayo aja minggat kowe. Ayo tamigan. Sekipu iki mati tok kapake. Kula cokot pelun. Olah dalah. Satria ora kena nyokot ya, Ngger. Wiwit dina samengko bakal tak panguri supaya wimbo kebagusanmu, Ngger. Gunging panuwun pekulun. Eling dan eling, emut dan emut. Selawase perang ku ora kena nyangkut lan ora kena ngetokke gegaman. Merga sarandune badan senasapan gaman pepeningan kabeh. Yen nganti waler iki mbok terak bakal aber kabeh dayamu, Ngger. Sendika ngestuaken dawuh pekulun. Paribasan wit-witan pange wis dirempeli. Delegay isih meger-meger, pracana kae rampungna sisan, Ngger. Ora trimo patine seribu. Yen ora trimo ku arep opo? Bebasan negara pring. Aja mbok pilih sing lempeng. Delega iki trajangen. Maju keporo ngarso gajur pecah siramu. Wah! Ayo. Wah! Wah! Hot!